untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya, Niken Salindri, yuk. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sangu aku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku akeh bayaranmu. Beda Pak, bayaran. Lho beda piye? Pak. Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngarep jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Ya, Dene yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sik lho wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek wis nduk entek resik sertane apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Apa Pak lagune sing halus apa sing kasar? Ya sing halus e. Sing lah dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa iso kaya dene ngumbulne tarup. Lagek dibacutke lagu-lagu sing anu ngono. Ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono. Ya. Wis tak dawuh. Wis monggo genduk Niken Salindri sing milih lagune. Ya, utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawa riyen, Pak. Bawane manut. Nggih. Nek ora kleru kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene Nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Cek suwe men. Sing lewati ulang tahun.
Lah ya, ya coba. Ya. Nenong Cabang nimasuka nanggepi lola long ayo ta sambung rasa nanging wanci iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka melandangan Pace. Ngaah. IWA nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda melandangan kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming. Ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya. Ya nyuwun lagu sapu tangan damel dewayangan kula bincang tanggal wonten Jiman Kemloko Legi. Ya. Juga woro-woro ampun kesupen bincang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Tejoso. Ya nak baca nak Tanono ingkang rupeda nanong nyun tak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk. Ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya ya dan lain sebagainya. Yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya. sing gedhe pangapunten
Amin. Gerak air putri